Sugeng siang dulur-dulur, piye kabare? Isih tetep sehat-sehat wae to? Oh ya dinggo dina iki adewe arep nyinau babagan pengalaman pribadi. Pengalaman pribadi ki apa ya? Pengalaman pribadi ki pengalaman. Kuwi pengalaman sing pribadi. Dudu kuwi sing dimaksud. Sing dimaksud pengalaman pribadi dijelaske ning engko wis ana sing jenenge pengalaman pribadi sing nyenengake, nyedihake. Pokoke loro iki eneng, terus ana pengalaman cilik kok gede. Nah, ngono ki ana tetep simak videone ben mengko mudeng. Terus pas sinaon dina iki sumberit isih padha saka buku Marsudi Basa lan Sastra Jawa. Terus materine kelas 7 semester 1 bab keri dhewe. Tetep gatekne ya sing nganti rampung. Oh iya, kok ketemu meneh? Ini dinggo dina iki materine sing arep dibahas mengko judule iki dikira teh jebul titik-titik. Lah, kuwi materine kuwi. Tetep simak nganti rampung ya. Pengertian babagan pengalaman pribadi. Pengalaman pribadi kuwi duwe teges sijining pengalaman kang tau dialami dening wong, mbuh iku nyenengake, rada susah lan susah utawa nyedihake. Tegese utawa maksude, pengalaman pribadi itu salah satu pengalaman yang pernah dialami seseorang, entah itu pengalaman yang menyenangkan, sedikit menyenangkan, sedikit susah, dan susah atau menyedihkan. Terus miturut suasanane, pengalaman pribadi iku keperang dadi loro, yaiku pengalaman kang nyenengake lan pengalaman kang nyedihake. Tegese menurut suasananya pengalaman pribadi itu dibagi menjadi dua, pengalaman yang menyenangkan dan pengalaman yang menyedihkan. Bacute yen manut umur kang crita iku uga keperang dadi loro, yaiku pengalaman biyen karo saiki. Jadi menurut umur yang cerita, pengalaman pribadi itu dibagi menjadi dua, yaitu pengalaman dulu dan sekarang. Terus sing keri dhewe pengalaman pribadi miturut wektu kedadeane iku ana 3. Nalika isih cilik, nalika isih enom, wis dewasa utawa tuwa. Maksude iku menurut waktu kejadiannya itu ada pengalaman pribadi ketika masih kecil, masih muda, dan akhir sudah dewasa. Nah, saiki wis mudeng babagan pengalaman pribadi, teorine wis. Nah, terus pesenku siji tetep dipantau channel-e, terus aja lali di subscribe, loncengnya diurutne. Matur nuwun.